Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali denganku di channel Little Agama Skop. Malu pemirsa, aku di pasar udan lah berasin tak ingin mangan be apa. Aku karipan guys, anakku kan tak periksaan ceritanya apa namanya emergensi kan, pokoknya sing tercedak tak periksaan sih. Engko nek gak ana perubahan kita gawa nang tak cek nang rumah sakit tak lebno ngono. Delala ya wis mari alhamdulillah. Nek aku ngono guys, pokoknya sepenting bocah ndang mambu obat. Duh gatel ya Pak. Kondang tak ndang awake kondisine ben stabil sih. Ya ora tak konten kan aku jenenge wong gugup ya. Apa jenenge ATM entek saldone padane kan aku duitku sik nang ATM guys cerita. Wah lagi kok malah deres ki piye apa nang pasar. Apa nang pasar deres guys. Mumet aku nek blonjo piye. Entek sisan. Jane aku pengen oman nggone anakku guys, tapi pengen ayu. Berasku entek. Kon nggone sapa? Ya titip lekku sedih loh. Ya suka dukan memang seperti itu ya guys ya. Iya, titip sapa? Cuma nebak lewat lagi kan duit beras guys. Nek duit beras aku aman. Kita tukok nih si anakku tak tukok nih. Tak tukok nang bubur sik ngono lho guys. Ono apa ora? Nek ono yo tak tukok nih si ben rodok ngono. Wis mampet. Muntangi sing iki wis mampet guys. Alhamdulillah. Pemoga iki engko tak gawe rumah sakit, tak cekno tak lepno diku apa dehidrasi. Diku rumah sakit kok ora nek jaman biyen aku wedi diku rumah sakit. Rumah sakit ku cara mono penanganan kesehatan kok rasa wedi. Dia ibuku yo pernah ngono. Ojo ke rumah sakit mamae. Aku tahu DB dikongkon dirujuk rumah sakit ndek cilik guys. Gak oleh ibuku wedi. Lah rumah sakit nggo golek tombok kok diwedeni apane. Ibuku wedi guys, soalnya punakne pernah ninggal. Wi krungu ruang ICU iku wedi ngono. Krungu apa ki lho? Bunyi tut ngono. Nah, piye guys terus sido budal pora. Aduh. Apa nang pasar kok yo udan ndak nganggo jas hujan gitu. Marai berasku entek guys, mau mangan apa? Aku kadang bingung. Kemudian guys, ada dibuka guys. Udan. Aku jane pengen golek bubur lho. Bakal bubur buka apa ora? Gak ono. Hujan guys. Jadi apa wawangan nang pasar metu segor tok beras entek. Oh. Beras entek. Dengan aku semari pom. Iya, Mbak. Ndang lho. Lho cukup udan. Belanja. Aku lali sing tak apa tak ngono. Oh, Mbak bubur iki omahe kene, wong kene ae, Mbak. Bubur bakon. Bubur sumsum iki lho, iya. Oh, wis udah lah gak dene nang pasar. Wes, tak golek aku. Wis tak ndok bubur bayi ya. Dayo, tenang. Oh, guys. Sopai, bingung masak apa. Sop saja. Guys. Bubur tak tulang bubur wis piye neh ndang mari ndang obat tak presakno guys anakku kuwi obate nang kono guys kuwi obate cukup meneng aja nangis pokoke darurat tak presakno nang bidan dhisik iki wis mulai gak kudu muntah wis mulai bubuk guys. Nah, iki mau tak dulang nang bubur sumsum mau pet agekno teh wis nangis ae urung sida iki mau tak kei banyu putih guys.
Ya mohon maaf urung tak unboxing belanjaku guys, ki ngopeni anakku dhisik ki mang lho. Ayo. Pokoke kak ndek urung kolu sego guys, tak tukokno bubur sumsum. Ki mang 2000 untuk sakmene aki. Bakul-bakul do sambat udan guys. Ki kok anakku arep tak sibini. Aku jane ki yo mau nang pasar mang, tapi piye neh gak duwe beras, guys. Ya wis kuwi. Ayo, Bos. Soalnya guys yo muntah dan berak ini mohon maaf aku berbicara seperti ini karena anakku lorong ini kan karena aku mau tak ceritani karena urgent pokoknya bocah tak pesano yang terdekat endi ya cedake bidan tak pesano bu bidan dhisik di rumahe karena nek kesuwen aku anakku kekurangan cairan iku apike iki anakku ngombene oke guys terus yo ngono lagi ngombene iki oke iku bubur iku mang tuku loro engko karek tak salini yo nek obat mencet darah kautin kuwi kautin ya Bos mohon maaf ya guys yo sengko tak buka belanjane aku ngopeni anakku sik yo mbek nyambi bisa saya tak sambi yo alhamdulillah tak sambi nek gak iso mangepar kok tak lereni kontene tak lereni sik sedina lah wis gak muntah-muntah nes wis gak nganu neh soalnya muntah karo buang air iku bahayane yo ku guys kok kekurangan cairan tak golek tripodku ndi kurang pirang menit ya wah aku ki ya mohon maaf guys ya samburadul awakku soalnya piye neh cah loro ki mau golek sop-sop mantok gak masak iki sik tak lapani mentor gak dilapi empok teyeng alhamdulillah wis gak muntah dadi aku rada lega ini ki udah tak go ning puskesmas yo cara menene ku wis sudah selesai jam kerja meneh mau cuma rawat apa kuwi mbah pikiranku semerawut yo guys yo tak go ning puskesmas apa tak go nang rumah praktek bidan itu kan tak nggo sementara engko nek ana apa-apa kan tetep tak go nang dokter apa nang rumah sakit ngono lho karepku wis mari alhamdulillah. Oke, berarti guys. Yo ora mujo kira mikir tak konten wong jenenge pikirane wis merawut yo. Piye neh. Guys yo, terima kasih. Engko tak lanjut lagi aku tak ngopeni tak nyalini anakku dhisik. Mohon maaf yo nek kontenku amburadul. Aku njuk sepuro sing akeh. Aku muntuk anakku ndang sehat awake sak lemes mergo kan carane kan metu drastis guys. Jenenge mentakbir dadakan esuk iki sarapan biasa yo tak dusi banyu anget bocah sakmono ku yo iso adus dhewe tapi kan urung mandiri tenanan guys bocah sakmono terus yo ora mangan ora mas jajan mari anakku ku aku yo apa jeneng paling ku yo roti Roma kuwi lho kuwi ora gini-gini tak pangan aku yo ora gini-gini awake memang rada awake gawane iki
Baratus iki koyo awake kok gak penak. Wangene kan wus. Terus kok ujuk-ujuk arep mangan awan tak aku kan masak sop. Jenenge anakku ki sop, guys. Tak sakno segone ndelalah. Bu. Nek makan sak pelo. Terus muntah kuwi. Tak ombeni banyu ora lit buatanku dhewe. Wis tak ombe sithik-sithik. Lho kok yo buang air barang, sabar sik. Bocah tak laburi minyak terus rada grimis nunggu terang terus lagi tak budalno preksa itu. Guys, terima kasih, nanti kita lanjut lagi, aku tanggapin anakku sik lagi noto belanjaan ya, mohon maaf ya, ini kontennya ini ya, muga-muga podo sehat selalu, jaga kesehatan. Imune anak kecil memang aku tak jaga, tak hati-hati anakku sik lorong jenenge guys ya, jenenge imune anak iki gak ngerti lemah ya. Tetap semangat, selalu komen sampai keluarga Mas Gapem nek ana keluarga Jepro sing akeh, kata-katanya jaga kesehatan, jangan sampai jak mantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.